Aku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa dit kok mlaku mundur tak kira. Bul saka mburi. Iya. Lah ya ora apa-apa ya, Mas. Nggih, matur suwun. Denko lagi ya. Alah. Ayah. Ya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya, suwe-suwe iki ketoke menang-menang den kuwi ketoke ada sesuatu. Iya. Paling kalau denku median iki. Nganggo jenggote iki lho. Nganggo jenggote kuwi.